Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu wa khususan ila hadrati ruhi Syekh Al-Hajj Muhammad Irfan Utsman wa zawjatihi wa hadrati ruhi abi wa ummi wa usulihim wa furu'ihim wa hadrati ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-qubur min hadhihi al-majlasah wa jami'i ahli al-qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa masyarikil ardi wa magharibiha barriha wa bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddadina wa masyayikhana wa masyayikha masyayikhina wa nakhusu khususan man istama'na hahuna bisababihi wa li ajlihi syawrillahi lana wa lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Monggo diwaos songone riyen nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluhihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi katsir. Allahumma akrimna bi nuril fahmi وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi 'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Pangapunten nggih panggenane sik dereng maksimal niki sak. Sik melindes kabeh niki. Pemane sing tiyang kuru melindes kabeh niki. Sing lemu ya aman niki. Pangapunten. Niki mangke soalnya kan musim hujan niki. Mangke semisal kok udan, semisal nggih. Allah nurunaken rahmat berubah hujan. Mangke mongko bareng-bareng mlayu mriku nggih. Nah, aman ya. Sok menawi mangke udan. Dadi mboten usah panik. Pun melampah piyambak mriku mangke udan nggih. Niki kathah sing tiyang kula mboten kenal niki. Mboten sing kenal niki. Nggih, wonten rencange Mas Wanji barang wong mboten kenal kula nggih. Pangapunten nggih. Monggo dimilai. Bismillahirrahmanirrahim. Bab niki pas bab salat. Insyaallah nggih gampil fahamane. Halaman. Teng kitab kula halaman 66. Kitabe Mbak Indah pinten? 66 sami ya, halaman 66. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Sulaiman bin Yasarin. Lan saking sahabat Sulaiman bin Yasar. Radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Sulaiman bin Yasar. Kala ngendika sapa Sulaiman bin Yasar, kana ana sapa fulanun fulan. Ini yang meriwayatkan hadis tidak disebutkan namanya, tapi ada syarahnya, ada keterangannya di bawah niku nggih. Huwa amirun kana alal Madinati, berarti rojo di Madinah ketika itu.
Yutilu iku ndawakake sapa fulan al awalayaini ing kawitan lorone minad dhuhri saking zuhur. Niki bahas tentang surat yang dibaca ketika di awal pertama dan kedua sholat zuhur. Berarti rakaat pertama dan rakaat kedua. Wa yukhaffifu lan ngentengake sapa fulan al asra ing salat asare. Salat zuhur sedok dawa maca surate di rakaat pertama dan kedua, adapun di salat asarnya niki agak dientengkan, berarti boten dawa-dawa. Mangke wonten keterangane dawa iku sak pira, enteng iku sak pira, mangke wonten keterangane. Wa yaqra'u lan maca sapa fulan raja niku wau nggih fil maghribi ing dalam nalikane salat maghrib biki soril mufassali kelawan cendek-cendeke surat mufassal. Surat mufassal niku yaitu surat yang nanti dibagi menjadi 3 macam. Kula ringkes. Nah niki. Surat mufassal itu surat yang banyak pemisahnya bismillah, berarti juz amma dan beberapa surat di juz 9, juz 29. Juz amma berarti juz 30 dan beberapa surat di juz 29. Nek keterangane kula waos sing kisor berarti sing paling endek niku mulai surat Ad-Duha sampai An-Nas. Jadi mulai surat Ad-Duha sampai An-Nas niku berarti disebut dengan kisoril mufassali. Niku di salat maghrib. Dadi nek wonten tiyang maos nanti nalikane ngimami salat maghrib surate kok terlalu dawa, semisal maca napa? Surat An-Naba semisal, berarti tiyange sik dereng semerep hadis niki. Tapi mboten salah. Sik dereng semerep hadis niki. Jadi salat maghrib niku sunnahe mboten dawa-dawa surat yang dibaca. Teng Masjid Derajat niku estu sing diwaos niku kulhu kali Anas. Jadi rakaat pertama niku Anas, rakaat keduanya niku kulhu. Salat maghrib niku. Tapi nggih pelan-pelan, mboten terlalu kesusu. Jadi makmum sing sepuh nggih tesih ngunangi bacaane. Gerakane nggih tesih ngunangi. Nah, duka teng rupuh niki nek wansine maghrib karesa niki didawak-dawakno apa diendek-endekno kare ngoten mawon. Ketinggal saking niku. Wa fil isya'i lan ing dalem nalikane salat isya bi wasotihi kelawan tengah-tengahe mufassal. Nah nek wasot utawa tengah-tengahe mufassal niku surat mulai An-Naba berarti amma niku sampai Az-Duha. Nah niki salat isya berarti sedok dawa mestine. Mungkin ya An-Naba barang mboten napa-napa niki sunnah. Wa fi subuhi lan ing dalem salat subuh biti walihi kelawan dawa-dawane mufassal. Surat sing dawa niku napa? Niku mulai surat Qaf ngantos surat An-Naba. Ngantos napa surat Al-Mulk niku. Jadi mulai surat Qaf sampai Al-Mulk. Niki salat subuh. Makanya ini salat subuh biasanya imam niku maos dawa-dawa. Nek ana salat subuh maca niku nek kulhu barek. Di Anas wae berarti dereng maos hadis niki. Utawa jagani daripada makmume ngantuk kados kula duka jenengan. Biasanya salat subuh nang surat-surate niku dawa, biasanya kan ngantuk. Moro-moro salam ngoten wae. Kok moro-moro salam wae. Nah, mungkin imame ngati-ngati daripada aku makmume iki akeh sing ngantuk, wis tak waca surat sing ndek-ndek ae. Mungkin ngoten mungkin. Tapi ini sesuai hadis niki berarti ini subuh niku dawa. Milai surat napa Al-Mulk, milai surat Qaf ngantos surat Al-Mulk. Niku surate kurang lebih nggih sekitar 30 ayat, 35 ayat sekitar samontenan. Nek dawane nek kula maos surat Al-Mulk niku kiwa tengene kurang lebih maca santai niku sekitar 5 menit kurang lebih. Al-Mulk surat apa? Tabarok niki.
Wa qala lan ngendika sapa Abu Hurairah, sahabat Abu Hurairah, ma shallaitu ora salat sapa ingsun wara'a ahadin ing dalem burine wong suwiji asbaha kang luweh nyerupani sapa ahadin salatan apane salate bi Rasulillahi kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min hadza saking ikilah fulan. Wis nalikane raja utawa fulan menika ngimami, Abu Hurairah nderek teng wingking terus mantun salam cerita. Aku gak tahu salat sakliyane karo wong iki sing kira-kira salate mirip karo Kanjeng Nabi dalam hal dawane atau bacaan-bacaan suratnya. Niki makane kenapa kok banyak yang berbeda. Hadisnya kan boten saking Kanjeng Nabi langsung niki. Niki lewat fulan yang mana disaksikan oleh Abu Hurairah. Jadi niki disebut hadis niki namanya hadis mauquf karena sampainya berhentinya itu sampai di sahabat. Tapi wong jenenge sahabat tetep tiyang sae, tiyang sing dipercaya kali Kanjeng Nabi. Lah makane beberapa ulama, bukan ulama lah. Enggak, kalau mboten ulama nih. Beberapa orang ada yang berpendapat kita harus kembali ke Al-Qur'an dan hadis. Hadis iku kudu teko Kanjeng Nabi tok. Niki pendapat iki. Sama nderek monggo mboten apa. Kirang pas. Niki nggih perkataan sahabat niki. Mboten perkataan Kanjeng Nabi langsung kan nggih. Jadi perkataannya sahabat. Kula lajengaken. Makanya sok-sokan biasanya berbeda pendapat, mergi mboten perkataan Nabi langsung. Wa an Jubairi bin Mut'im lan saking Jubair bin Mut'im niki suwantene kepengin mboten suarane. Mantul-mantul. Cocoke niku swara monata niku. Soale basi terlalu ageng. Monggo Pak Yai Fauzi. Coba ya Pak Yai Fauzi. Monggo. Pak Yai Fauzi pinarak kali kula mriki. Lha jejeri ibu-ibu niku piye? Niku wonten Pak Toko, Pak. Monggo. Pak Yai Fauzi. Pinarak nggih. Nah, lewat jalur belakang nih. Kula lajengaken radhiya mugi-mugi ridani Allah sapa Allah anhu marang Jubair bin Mut'im. Niki sing dibahas rati eco mergi bahas salat mawon. Sing kitab setunggale niku kadang kula niku sakaken mergi kitab setunggale, kitab Mukhtasar Ihya. Niku kan sing dibahas niku urusan tasawuf. Jadi kadang syariat kula panjenengan mawon dereng jangkep terus bahas tasawuf niku koyo tiyang tangga pertama niki dereng wonten, moro-moro tangga terakhir paling tinggi. Jadi kadang kula niki menerangkannya niku berusaha saya rendahkan keterangan. Mergi kula sepil saithik mawon. Teng kitab Mukhtasar Ihya niku kadang wonten keterangan sing kadang dikiraken tiyang awam niku mboten pas. Jadi Allah niku kan maha kuasa. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Terus kinten-kinten. Akhirat kan mboten kuasa. Akhirat kan makhluke Allah. Waktu akhirat niku makhluke Allah. Swarga neraka nggih makhluke Allah. Semisal Allah kok kepengin ngerusak kabeh, dilangno kabeh. Niku tetep Allah maha kuasa. Pak urip kula gak ono gunane. Mending mati moro-moro swarga ilang. Nah niku makane sepil saithik ngoten mawon. Makane nek kitab Mukhtasar Ihya niku kula kudu hati-hati nerangno. Kula lajengaken. Nek bab salat kan gampang. Jenengan pun kadang pun semerap punan. Watase sanjang kula, Pak niku salate kliru, niku salat iku berarti wong pinter-pinter kabeh gitu. Ketara iso nglirokno wong berarti pinter kabeh iki. Tapi terkadang ngelirokno tiyang niku malah sing keliru dhewe. Aja diklirokno dielingno ngoten mawon aja. Kala ngendika sapa sahabat Jubair.
Sami itu krungu midhanget sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqra'u halimaus sapa Rasul fil maghribi ing dalem salat maghrib bituri kelawan surat At-Tur. Surat At-Tur nggih. Pati dawa sulate pinten niku? 30 ta? Pinten? Ana buka mon, mboten hafal kula. Muttafaqun dan sepakati apa alaihi ngatasi hadis. Nek ketinggali niki kan agak bertentangan dengan hadis yang pertama bau nggih. Sing pertama kan surat sing endek-endek. Mulai Ad-Duha ngantos An-Nas. Niki Nabi kok maca surat At-Tur. Nah, hadisnya muttafaq alaih. Muttafaq alaih itu berarti diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Nah, jadi mergi ngeten Bapak Ibu, kenapa kok Kanjeng Nabi itu terkesan agak berbeda? Mergi ngeten. Kanjeng Nabi semisal kisah teng negara Sam semisal gitu. Yang diajak niku mboten semua nabi, mboten semua sahabatnya. Ya beberapa sahabatnya yang mengikuti ngoten mawon. Semisal ngimami teng daleme nggih mboten semua sahabatnya. Sing sahabat sing repot sing mergawe kan nggih mboten derek jamaah. Lah ngoten niku ditulis kalian sahabat, dieling-eling dihafalno. Hadis itu kan dihafal riyen. Setelah 200 tahun baru dicatat. Sekitar 200 atau 150 tahun baru dicatat. Jadi yang mencatat ya termasuk Imam Bukhari Muslim itu kan sudah rentan waktunya sekitar 200-an tahun. Jadi sampai berpotensi berbeda pendapat. Sing sering kula cerita kula balik niku tarawih berbeda. Lho ngoten niku. Wonten sing kunut, wonten sing mboten barang ngoten niku. Kalau minggu sanjang teng masjid niku wonten imam nggih gurune Imam Syafi'i nggih gurune Imam Maliki. Asmane niku Sufyan As-Tsauri. Niku nggadhahi pendapat dan sekaligus mazhab bahwa kunut niku dilaksanakan bagus, boten dilaksanakan nggih bagus. Nek menggawe Imam Syafi'i kan dilaksanakan lebih bagus. Menggawe Imam Hanafi dan Maliki tidak dilaksanakan itu lebih bagus. Tapi menggawe Imam Sufyan As-Tsauri itu dilaksanakan ya bagus. Ditinggalno terus nggih bagus. Mboten napa-napa, mergi napa? Kanjeng Nabi yo sering melakukan kunut, Kanjeng Nabi yo sering tidak melakukan kunut. Pendapat Imam Syafi'i meskipun dilakoni pisan oleh karo Kanjeng Nabi, tetap diarani sunnah selama-lamanya. Ngoten. Pendapat Imam Maliki, wong kala-kala berarti gak wae, gak sunah wae, ngoten. Pendapat Imam Sufyan As-Tsauri lho, Kanjeng Nabi yo sering kunut, yo sering gak kunut, berarti padha apike. Lho kan ngoten. Dadi mboten nyalahno tiyang. Nek semrap ilmune iku mboten gampang nyalahno tiyang. Akhirnya biasa-biasa mawon. Sampai-sampai ana sing gak tahu kunut belas. Tapi yo subuh jam 8. Mau kunut agak, gak sungkan aku kunut. Kok tambah ora wong. Niki wonge dari ngaji sawangane iki. Sembahyang apa mau jam 8 subuh apa jenenge subha. Subuh plus duha. Salat qadha subuh nih maksudnya iki. Qadha niku hukume wajib lho nggih. Engko nek sampean gara-gara telat salat terus mboten qadha, tambah dosane dobel. Mboten telat salat niku pun dosa, mboten diqadha dosa malih. Jadi dobel. Jadi ini jenengan sampai ngapunten, sampai ketelatan sholat niku wajib dikoyo. Terus kudu pede, ojo sing idan nemen-nemen. Nek panjine gak ana panggonan sing idan ya wis teko sholat piye maneh. Ya saged nggih sing idan mesti nyinggakno dosa sampeyan. Mergi tiyang sing terang-terangan nglakoni dosa. Niku ngapurane niku angel. Wong kathah niku ne, saksine. Jadi nek maksiat iku aja bareng-bareng, sing idan dhewean. Tapi ini orang mesti dadi anjuran wah tak maksiat aja mboten. Nek kepeksa sampai maksiat niku sengidano, aja ngomong-ngomong. Sakniki gak mboten ta. Nanti yang maksiat itu tambah ngeten sakniki. Halo guys, sedang di sing ngaji gak pede ngeten. Nah sing nglakoni maksiat pede ngeten. Manti ngali teng TV, teng HP nak wadah niku. Teng diskotik rekam. Teng ngaji, kalau sing rekam aku dhewe sing rekam. Mboten pede.
Jadi sak menika tiyang maksiat niku pede banget. Panjenengan harusnya kudu pede ngelakoni berupa ketaatan ngaji kados ngeten iki. Kudu pede nih iso foto-foto bareng ngono. Wah, lagi ngaji guys ngoten. Mesti niku kudu ngoten. Dadi kudu pede jenengan ngaji niku. Mergi ngeten Bapak Ibu. Termasuk rezeki panjenengan niku nggadahi iman. Rezeki sing paling utama niku nggadahi iman. Ya, bukti jenengan nggadahi iman nggadahi ngaji ngeten iki. Wah, Gus, duwe iman Gus, tapi kok gak ada duit. Nah, gak ada duit, rezeki sing paling rendah niku duit. Wingi kula terangaken, rezeki sing paling utama niku iman. Ciri-ciri gak ada iman ya derek ngaji, purun salat, itu berarti gak ada iman. Rezeki sing kedua, nah mari paling dhuwur sing kedua. Sing kedua niku jenengan disukani putra-putri sing sholih sholihah. Mboten wani tiyang sepahe, purun mondok. Sekolahe lancar, sholih-sholihah. Yang ketiga nggak ada kesehatan. Ini kok Pak Topo kok semisal dengkule kumat mboten derek mriki. Nah, ibu-ibu dengkule apa asam urate kumat, mboten saged mriki. Iku kesehatan yang kedua, yang ketiga. Yang paling rendah, rezeki yang paling rendah niku napa? Duwe omah, duwe mobil, rezeki paling rendah. Jadi jenengan kok semisal sik ditakdir Allah sik sregep salat, syukur niku termasuk rezeki yang paling utama. Enggak ada iman. Orang kadang berubah. Soalnya wonten serius Bapak Ibu. Wonten serius tiyang niku wani ninggal salat gara-gara ninggal salat rezekine tambah kathah. Hati-hati niki. Niki istidraj saking Allah, sampeyan kudu hati-hati. Wonten cerita tiyang niku nggih pun lumayan sugih menan. Pun saged berangkat haji, berarti kan pun lumayan sugih. Dilalah suatu ketika sing cirios teng kula niki tiyang sing radi ngalim, kiai lah cerita. Ana kancaku aku petuk kenali pas waya haji. Yes. Sekitar 10 sampai 15 tahun mboten kepanggih. Petuk malih tambah sugih. Tambah lebih dari yang dulu. Perusahaannya atau dagangannya itu bercabang-cabang, pundi-pundi. Terus ditangleti, wah iki sawangane salate tambah sregep sama niki. Lah haji bolak-balik sama niki. Jawabannya ternyata sebaliknya. Aku sugih iku ora mergo salat aku. Aku sugih iki mergo ninggal salatku. Aku saiki ora salat ora apa san. Tambah sugih. Alhamdulillah. Doa alhamdulillah san. Pripun ngeten iki. Nah niku sama atus-atus. Ngoten niku kadang istidraj. Istidraj iku napa sih? Dilulu pangeran. Atus jenengan biasane wonten tiyang ngemis teng dalam panjenengan. Niku sampean mai langsung apa sampean jano riyen? Sampean mai langsung kan? Sampean golek sampean mai langsung kan? Mergikan pun blendap jenengan kok ndulak njaluk wae. Wong iki maneh. Niku berarti ngemaini Gusti Allah dicepatkan niku saking gedinge. Nah, makane ngoten. Makane wis salatku sregep ya Allah, ngaji ku sregep kok sik kere wae berarti pangeran niku seneng karo jenengan. Wah, iki sawangane iki nek tak mes juga tambah lali ngajine iki. Tak ngene wae, pas-pasan ngene sregep ngajine. Ngoten. Jadi ditakdirno apa mawon jenengan kudu nggadahi manah syukur. Mergi termasuk iman yang keenam. Percaya dengan qada dan qadarnya Allah. Niku berarti jenengan nrimo takdir panjenengan hari ini ditakdirno apa mawon. Kecuali ditakdir goblok ya, jadi rimone goblok. Tapi ini takdir selain goblok napa mawon kedah di perang. Kula lajengaken. Niku bahas masalah salat niku nggih. Wa an Abi Hurairah talan saking Abu Hurairah radhiyallahu mugi ridhani Allah sapa Allah anhu saking Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Abu Hurairah. Kana wonten sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u iku maos sapa Rasul fi sholatil fajri ing dalem nalikane salat subuh. Yaumal Jumat ing dalam dina Jumat. Pas wancine salat subuh hari Jumat Kanjeng Nabi niku maos surat niki. Surat napa?
Surat Alif Lam Mim Tanzilu ila akhirih. Suratis namanya surat As-Sajdah. Ini kurang lebih kiwateng ini 30-an ayat nih, mboten salah. Tapi mirip-mirip kados Al-Mulk. Panjang napa banyak ayatnya niku. Mboten banyak ayat, panjang ayatnya. Kiwateng sakmonten. Niki nek diwaos kurang lebih nggih sekitar 5 menitan, 5 sampai 6-7 menitan ngoten. Nah niki nek makmum tesih amatiran. Oh yo ngantuk niki sedoan niki. Maos niki jelas ngantuk niki. Lari-lari pondok niku tilem malah. Wae salat subuh malah turu. Wah, arek-arek iki. Wonten sing biasa teng pondok niku kan salat subuh kan diabsen. Jenengan kan sing absen kan pangeran mawon. Lah teng pondok niku sing absen niku penguruse. Salat subuh diabsen. Saking kuwatire engko didenda, dendane iki nggih lumayan, kadang sampai dihukum, kadang sampai niku dilaporno teng tiyang sepahe. Wah, akhirnya pelayon sifat kuping salat senggol karo kancane. Wamu tak delokmu kaya gurung wudu. Oh iya, engko ae, engko nek mari salat tak wudu salat dhewe maneh. Iki sempenting oleh absen. Wah, iki. Sejauh-jauh ndak wonten. Jenengan insyaallah aman lah, ikhlas-ikhlas to jenengan iki. Wa hal ata alal insani lan surat hal ata alal insani. Niki berarti surat Al-Insan ayatnya niki mboten salah sekitar 31 ayat nih mboten salah. Lumayan dawa ya. Jadi subuhe lumayan ngantuk nek jenengan derek hadis niki ya. Muttafaqun dan sepakati niki yang afdol mawon. Artinya jenengan namung maos Fatihah tok nggih cekap. Susu-susu pek nang dapur biasa ibu-ibu kan jam 3 pun tangi, jam 4:30 pun tangi pun badhe teng dapur. Utawa badhe jamaah, badhe napa nderek jamaah teng badhe wonten kegiatan lintu. Nanti susu wis maca Fatihah tok mboten napa-napa tetep sah niki cuman saene ngeten ngoten mawon. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ngatas hadis. Walid Tabrani lan iku kedua Imam Tabrani. Walid Tabrani lan kedua Imam Tabrani min hadis Ibnu Mas'udin saking hadis Ibnu Mas'ud. Ya, dari Ibnu Mas'ud diriwayatkan oleh Imam Tabrani itu ada tambahan yudimu iku ngelanggengake sapa Rasul dalika ing mengkono-mengkono napa alif lam mim dan hal ata alal insani. Jadi menggawe Ibnu Mas'ud diriwayatkan oleh Imam Tabrani niku langgeng. Jadi selamanya baca niki Kanjeng Nabi. Nek menggawe Abu Hurairah nggih. Niki diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim niku sesekali atau sering dibaca surat-surat ini ngoten mawon. Jadi imam hadis mawon berbeda, apalagi kita yang memahami fikihnya pasti berbeda. Iki pun sodok dangu niki. Jam pinten? Jam 09.00 mawon. Jam 09.00 nggih pun leren riyen. Jam 09.00, Mas. Jam 09.00 nggih. Nggih, boten lami-lami. Mangke saken niku napa durene barang mambu mangke. Wa an Hudzaifah wallahu a'lam bissawab. Sampun. Boten dangu-dangu pun jam 09.00 pun dangu niki. Nggih, pangapunten. Tok menawi wonten klathikipun anggen kawula matur kula nyuwun bumipun pangarsami. Menawi wonten pertanyaan. Monggo, Mas. Mas sing gondrong iki takok. Menawi wonten diwaos donga dari ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.